wis bayar pajak to? Halah yuyu, ya apa lho bayar pajak? Mung bayar-bayar wae, ora ana kemajuan blas. Ya aja ngono lho Yu, iki wis tanggal 6 wae bayar pajak. Aja nganti kelewat tanggal 15, mengko malah kena denda. Yo. Paling duwe bayar pajak mung dijae pejabat. Ndak oleh ngono lho Yu. Kuwi wis dadi kewajibane warga negara sing apik. Wong ya sing ngrasakne awake dhewe. Piyo, rasane apa? Dalan wae lek udan dadi kolam iwak, akeh ceklongan, ora dibenakno lek durung ana korbane. Sabar to Yu, sing didandani ora mung dalan kene wae. Ano apa to? Kok sore-sore rame dhewe? Niki lho Pak, Yu Sofi, gremeng dhewe ngenani pajak. Piye-piye? Ana masalah apa karo pajak? Iki lho Pak, aku panggil dikon bayar pajak wae, ning ora ana untunge. Coba rungokno. Pajak pancen migunani banget yo. Kayata dinggo ndandani dalan. Bangun fasilitas publik kuwi kabeh ya butuh dana. Lek ra saka pajak kok ngendi meneh? Kae lho, ayo dirungokne bareng. Pajak PAJAK warga negara sing apik kudu taat pajak trek bayar pajak penting lho wae manfaate salah sijine iso mangun infrastruktur lan nambahi fasilitas umum saengga masyarakat kabeh iso mulya lan tumoto. Ayo dulur-dulur peduli pajak, bayar pajak, saka rakyat, kanggo rakyat, eling yo, wong bijak bayar pajak. Ikon layanan masyarakat keaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung.